gagak kelangenane Mbah Gombak kaanggit dening Bapak F.X. Subroto wilujeng midhangetaken. Sasi Agustus 1975. Dina iku dudu dina libur. Jam 8 esuk santun wis ndongkrok ning buk poncot Pasar Krempyeng Desa Pejaten Rejo. Bocah lanang siswa kelas loro SMA kuwi ora arep tuku beras krana dikongkon emake. Apa dene arep adol pitik duweke. Nanging ngenteni tekane Herta. Kanca kenthele nunggal kelas. Sedina sedurunge santun wis kangsenan. Nglencer yuk Her. Sesuk neng kelas ana momok lho. Sing dimaksud momok dening santun dudu memedi sing wujuding gegilani. Nanging pelajaran matematika sing banget diketingi. Kaya tumbu oleh tutup. Diajak bolos, Herta semrintil. Jer Herta mono, setali tiga uang karo santun. Podo-podo, anggone geding marang matematika. Papan santai sing arep kanggo jujukan lencer, ora liya tlaga geneng. Doe saka ngomah, watoro sekilometer. Numpak pit ontel dewi-dewi. Orang nganti sak jam wis tekan. Wewengkon Tlaga Geneng dudu papan wisata. Ewadene orang nate sepi uwong. Siji loro warga ana wae sing teka mrono saperlu mancing. Pengangguran uga ana sing saba mrono kanggo ngentekake wektu. Lumah-lumah sedina blek neng ngisor wit ora ana sing ngaru biru. Papan kono pancen cocok kanggo santai. Hawane seger. Papane edum krono akeh wit-witan gedhe sing godhonge ngrembuyung. Lagi wae ngentepake bokong ning pinggir tlaga karo ngemil kacang goreng oleh tuku ing toko klontong. Kupinge santun krungu swara goak-goak. Bareng ditamatake pranyoto ana gagak cacah loro mencok neng pangiwit sukun. Gagak lanang wadon mau padha oyak-oyakan. Mencok mrono, mencok mrene. Banjur awake padha pepet-pepetan. Cucuk kekarone digathukake. Sajake lagi andon tresno pepasian. Weruh sesawangan kaya mengkono mau santun panas. Ing pangrasane gagak sajodo mau ngece dheweke sing lagi keloro-loro atine. Mergo seminggu kepungkur kancane nunggal kelas
Kartina utawa sering diceluk Kartinul tega medhot sesambungan tresnane. Mongko santun kebacut cintrong setengah mati marang Kartinul. Santun agan golek watu sak gegem gedene. Gagak sing lagi katrem andon asmoro kuwi dibalang wani. Watu ngenani sikile gagak lanang. Kekarone mabur ngedohi santun sing lagi bramantio. Santun bali marani Herta sing isih lungguan karo ngemil kacang. Kanggo ngilangi rasa jengkele, santun lumah-lumah ning jejere Herta. Angin semilir kaya ngepeti awake. Ora suwe makles. Murid SMA iku keturon. Awas kowe. Enten ana piwalesku. Ing kahanan rem-rem ayam lamat-lamat kupinge santun krungu swara pangancam. Nanging dheweke ora ngleles. Jalaran ora ngerti sapa sing nyuwara. Ora krasa jarum arloji tangane wis nuduhake angka loro. Mulih yo Her. Iki wis jam loro. Wis pantes umpama bali. Bapak lan emakku apa dene wong tuamu mengkolak ora ngira menawa awake dhewe bolos. Herta mlengeh banjur nyengklak pit ontele. Bengine bubar mangan, santun mlebu kamar. Buka ibuku pelajaran. Pranyoto anggone sinau mung etok-etok. Ora suwe ning njaba wis keprungu tantin klakson sepeda motore Herta. Pak, Ma, aku metu sedelo. Pamite santun marang wong tuane sakloron karo mbradet mlayu metu saka ngomah. Sing jenenge metu sedelo mungguing santun ora cukup sak jam rong jam. Bisa wae ngarepake subuh lagi tekan ngomah. Sing padatan dadi jujukan bocah sakloron mau ora liya pojok alun-alun kutha. Neng kono papane Bawera. Padang akeh muda padha begadang. Nanging ora kaya padatan. Ing wengi iku santun ora akeh ngomonge. Lah isih sore. Lagi jam 10 bali. Ana apa, Tun? Emakmu muring-muring maneh ya? Herta kaget nalika santun ngajak mulih. Herta ngalah. Santun diterake mulih. Tekan ngomah. Anak ragil sing kerep nggadho atine wong tuane iku sambat-sambat. Awakku mriyang, Mak. Greges-greges. Tulung kroono, Mak. Penjaluke santun marang emake. Agan Mak Zamunah golek duit cring lan jupuk minyak angin.
ora suwe digere santun pating jleret werna abang. Wes kono dinggo leren. Dinggo turun ning kamar. Kaya ngono kuwi. Oleh-oleane yen bocah seneng ngluyur. Ngluyur bengi. Ucape Mak Zamunah semu serengen. Lagi 5 menit lumah-lumah neng sentonge santun jelih-jelih. Aduh, piye iki Mak? Jempol sikilku kok dadi abuh kaya ngene Mak? Santun dhewe ora ngerti opo sing jalari jempol sikile dadi abuh nganti sak telo rambat gedene. Aku mang neng alun-alun nendang watu gedene sak kentos. Aduh Mak, larane nemen Mak. Ujare nalika didedes emake. Wagijan bapake santun tanggap. Santun iki mesti kena apa-apa Mak. Aja-aja gek. Ujare Wakijan bapake santun. Santun banjur didedes dening bapake. Ora bisa selak. Santun uri cerita apa anane. Uga diceritakake anggone mbandem manuk gagak lan lamat-lamat krungu swara dumeling kang ora cetha sapa sing nyuwara. Yen ngono, sesuk-esuk aku ndak demoni Mbah Telasih, juru kunci Telaga Geneng. Muga-muga piyambake bisa aweh solusi ngenani perkara iki, Mak. Ujare Wagijan kang nganti suwengi ora bisa turu krungu pisambate santun. Telaga Geneng mono lokasine ana ing Poncot Kidul Wetan Pejaten Rejo. Miturut keyakinane warga, telaga kasebut wingit ditunggu dening bangsa alus kang kaprah disebut Mbah Gombak. Goteke akeh, Mbah Gombak mono wujud wong lanang rambuté dawa sak pundhak. Menganggo busana surjan lan bebetan jarik batik corak Sidomukti. Pasuryane semanak, kebak rasa pas seduluran lan tresno asih. Mbah Gombak dinuga mbau reksa wit ringin kang godhonge ngrembuyung ana iring lor telaga. Mbah Gombak duwe kelangenan gagak sajudu. Ora saben wektu manuk kang ulese ireng janges mau ngaton. Mung ing wektu tinamtu wae kena dinggo tenger menawa gagak mau ngaton ora gantalan suwe mesti ana warga Pejaten Rejo sing kesiripan. Mula ora ana kang wani ganggu gawe gagak kelangnane Mbah Gombak kasebut. Saben malam Jumuwah lan Selasa Kliwon, Telaga Geneng ditekan wong akeh saperlu tirakat. Gotheke akeh, ora sethithik pejiarah saka papan adoh kang kasil panuwune. Sawise tirakat ing ngisor wit ringin mau. Nalika jaman rame-ramene judi nalu apa dene SDSB. Meh saben bengi kiwa tengen telaga rame. Prasasat kaya pasar malam. Jarene
podo luru nomor sip. Nate kedadeyan ing sawijining wengi ana pawongan tirakat kanthi lumah-lumah ning ngisor wit ringin. Ora ngerti sangkan parane, ujug-ujug telepok ana barang jemek tumiba ning bathuke. Pawongan mau yakin menawa barang jemek sing nibane bathuke kuwi telek gagak kelangenane Mbah Gombak. Pawongan kasebut ora mangkel, nanging malah ngaturke panuwun. Telek gagak sing gandane ora enak mau mung dilap nganggo kacu. Embuh kapinujon apa pancen pawongan mau lagi ketiban bejo ing dina Setu bengi wayahe bukaan nalu dheweke nembus patang nomer. Nompo bebungah setengah yuta rupiah. Duit cacah semono nalika iku wis kepitung akeh banget. Menyang dealer motor nggawa duit 90.000 rupiah wae. Mulia wis bisa numpak sepeda motor gres. Isih esuk umun-umun, Wakijan wis ngetiging nyang telaga geneng. Saperlu golek Mbah Tasih. Marang Mbah Tasih, Wakijan bloko suto ngandhakake apa sing ditindakake dening santun marang gagak sajuduk. Yoga sampeyan mboten genah kok, Mas. Cetha manuk mboten dosa kok disawat watu. Bejo namung kenging sikile. Nggih niku piwalese. Tuture Mbah Tasih. Kula nglenggana, Mbah. Lare kula pancen mboten genah. Kladuk wani kurang deduga. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Ugi nyuwun tulung amrih sakite lare kula enggal mantun. Mbok bilih mawi syarat kula nderek. Kandane Wakijan memelas. Mbah Gombak, senadyan jejere makhluk kasat mripat, nanging klebet bangsa alus apian. Yoga sampeyan saged waloyo jati. Sauger purun suwan mriki, saperlu nyuwun pangapura. Sarate mboten pikantuk numpak kendaraan, nanging saged diterke sinten kemawon. Ngono kandhane Mbah Tasih. Kumudu-kudu kepengin anake enggal uwal saka penandang. Wakijan duwe tekad gelem nindakake apa wae. Sauger anake waras. Kelingan syarat kang kudu diugemi. Wakijan judek. Kepriye santun bisa mlaku menyang telaga. Lah wong mudhun saka peturon omah wae rekoso. Pincang deding klangan. Usanane Wakijan nemu akal. Ora entuk numpak kendaraan, santun nedya digendong ning geger. Bejo dene santun pawakane cilik. Wakijan awake rasa kuat nek mung gendong anake saka omah tekan telaga. Ora ngenteni sesuk-sesuk, sorene
Wakijan gendong santun kewer-kewer neng gegere. Ora peduli sedalan-dalan dheweke digeguyung wong. Padha alok ya gene ana bocah gerang digendong mburi karo nangis griyeng. Sesambat jempol sikile loro. Ujare Mbah Telase pranyoto kebukten. Sawise santun nyuwun pangapura marang Mbah Gombak, lumantar Mbah Telase jempol sikile setitik mboko setitik kempes pulih kaya wingi uni.